Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumi asrari fid dharaini. Adzabul muhadatsati utawi nerangaken tata kramane omong-omongan. Ayahatu hal pintu wahai putri. Al azizatu kang terhormat kang mulya. Ida aradi nalikane ngarepaken sira ang tatakalami yen to guneman sapa sira yajibu mongko wajib alaike ing atase sira awalan ing dalem kawitane apa sing wajib ang tazini ing yen to ngarep timbang arep yen to nimbang sira kalamaki ing omongan sira fi qalbiki ing dalem ati sira. Fa ing kana mongko lamun ana apa kalam iku kon patut fang tiki mongko ngucap sapa sira bi kelawan kalam. Wa ila lamun ora patut yafaskuti mongko menengo sira anu saking kalam hatta taslami sehingga selamat sapa sira. Min afatil lisani saking bahayane lisan al adimati kang agung. Qala dawu sapa Allah ta'ala ma yalfidhu min qaulin illa ladai raqibun atid. Ma yalfidhu orang lafataken Bismillahirrahmanirrahim min qaulin saking apa min qaulin ucapan illa ladai kejaba iku tetep ing dalam sandinge kaul raqibun tai malaikat raqib atid lan malaikat atid. Waradalan kuarit apa anal abda sadune kawula iku layata kalamu yakti omong-omongan sapa abdud utawa guneman abdun bil kalimati kelawan kalimah ma ing barang yata bayanu kang pertela pemawian dalam kalimah yaziluti apa jenenge ku tiba sapa abdun biya kelawan sebab kalimah teko pleset biya sebab kalimah finare ing dalam neraka ada ingkang luwih adoh mimma saking barang bainal masyriq ing dalem antarane masyriq wal maghrib lan maghrib. Wa waradalan wis kuarat aidan khalim maneh apa al bala'u tawi bilahi kumwakalun den pasrahaken bil mantiki kelawan ucapan. Falau anna rajulan mongko lamun sak temene wong lanang iku ayyara nacat sapa rajul ing lanang liya birodoi kalbatin kelawan nusu asu la rada moko nusu sapa rajul ing kalbun. Artine wong sing menuduh ngomongne wong liya orang lain itu menyusui anjing, dia sendiri yang menyusu. Wa fil hadis lan kasih dalam hadis al-akhari kang weneh hal yakubu apa toh ngrungkepake annasa ing menungso binari ing dalem hal yakubu orang ngrungkepake annasa ing menungso njungkelake binari ing dalem neraka ala uji mengatasi ra pira-pira raine nas apa illa khasa itu alsinatim kejaba omong-omongane utawa unduh-unduhane lisane nas unduh-unduhan ya panennya lisannya sendiri. Wa fil hadis lan kasus hadis antar hal maneh mantai sapa kana ana sapa neku yuk menu iman sapa men bilai kelan Allah wal yaumil akhir dan dina akhir fal yakul muga becik ngucap ana khairan ing bagus auliya semutawa meneng sapa man. Wa qala lan ngendika tata sapa saru ya syair wazin nimbang sira al kalama ing omongan idza natok nalikane ngucap sapa sira fa inna ibuti mongko ang mestine pertela uyubadzawil uyubi ing pira-pira cacate wong kang duweni cacat apa mang tipu ucapan. Wa takalam lan gunemono sira ala qadir hajati ing atase kira-kirane kebutuhane Allah takuni supaya yen ora ana sapa sirku sarsarotan kerusakan. Wa fil hadis lan kasebu ing dalam hadis man sae sapa iku kasro akeh apa kalam hubungane man kasro mongko akeh apa sakatuhu keluputane man. Wa man tawi sapa kasro akeh apa sakatuhu keluputane man ya kasro mongko akeh apa dunubu dosane man.
Waman tawi sabi kasir akeh apa dunubu dosane man kan mongko ana apa anaru neraka alul wa uleh utama bi kelawan man. Wala tatakhaddasil aja omongan sapa sira bi kulima kelawan sakabehane barang sameti kang krungu sapa sira. Wa fil hadis lan kasebut ing dalam hadis kafau cukup sapa bil mar'i wong suwi siapan isman dosane. Atau kafaus nyukupi bil mar'i lan siapan isman dosane apa ya hadis yen to ngomongaken sapa mar'i bi kulima kelawan sakabehane perkara ya semua kang krungu sapa mar'i. Ada pada waktu berbicara, wahai putri tercinta, apabila engkau ingin berbicara pertama kali engkau harus pertimbangkan perkataanmu itu dalam hati. Apabila pantas maka ucapkanlah, kalau tidak maka diamlah supaya engkau selamat dari keburukan-keburukan lisan yang besar. Allah Ta'ala berfirman, tidaklah ia mengucapkan suatu perkataan melainkan di dekatnya ada malaikat pengawas yang selalu hadir. Qaf ayat 18. Disebutkan dalam hadis sesungguhnya seorang hamba yang berbicara dengan perkataan yang tidak jelas dan terang sehingga menyebabkannya tergelincir ke dalam neraka lebih jauh daripada jarak antara timur dan barat. Disebutkan pula dalam hadis, cobaan atau ujian itu disebabkan oleh ucapan. Andai kata seorang laki-laki menjelekkan seorang laki yang lain dengan menuduhnya menyusui anjing, maka ia sendiri akan menyusuinya. Dalam hadis lain dikatakan, bukankah orang-orang yang dijerumuskan ke dalam neraka dengan muka mereka itu adalah sebagai korban dari lidah-lidah mereka? Dalam hadis disebutkan pula, barang siapa beriman kepada Allah dan hari kemudian maka hendaklah ia berkata yang baik atau hendaklah ia diam. Seorang penyair berkata, timbanglah perkataanmu jika engkau berbicara, karena ucapan itu menampakkan aib dari keaiban si pembicara. Berbicaralah sesuai dengan kebulan supaya tidak terlalu banyak bicara, sebab dalam hadis disebutkan, barang siapa banyak bicaranya maka ia pun banyak kesalahannya, dan barang siapa banyak kesalahannya ia pun banyak dosanya. Sedangkan barang siapa banyak dosanya maka api neraka lebih baik akan menimpanya. Janganlah engkau bicarakan semua apa yang engkau dengar. Dalam hadis disebutkan, cukuplah manusia berdosa bila ia menceritakan semua apa yang didengarkannya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa takallamilan ngomong sira bima kelawan barang yunasibu kang mantes apa mal makoma ing panggonan. Fala ta'ti mongko aja nekake sapa sira bil mudhikati kelawan pira-pira perkara kang guyuake waqtal hujni ing dalem waktune susah. Ya wala bil muhsinati lan sakwale aja lan ora kelan pira perkara kang nyusahake, aja nekake perkara kang nyusahaken waqtal farahi dalam waktune bunga. Wala tadguri lan aja nyebut sapa sira al mustaqdarati ing pira-pira perkara kang gegoake kang gilane waqtal akli dalam waktune mangan. Wala tusarikhi lan aja mertelakne sapa sira bisa ing lawan suci-wici minal uyubi saking pira-pira cacat al badaniyati kang bangsa badan. Wa fil majlisi lan engku ing dalem pelungguhan man uta ana wong fi kang iku ing dalem mandalikal aibu te mengkono-mengkono cacat. Hatta la istahya singgo ora wirang sapa man ayata kadara uta ora apa budhek apa khatiruhu reget sulit apa riya khatiruhu rencanane metu krenteke wong. Wa tarisilan ngreksa sapa sira hainama tatakallamina ing dalam samangsane guneman sapa sira min ayah ruja sang yen metu apa lu abuki itu sira ta ilar sira awayatana serta muncrat apa riku itu min famiki saking cangkem sira. Wala tuksiran aja ngekeh-ngekehaken sapa sira isyarat ing isyarat pira si kelawan sira-sira ayati kota tangan sira. Wa idza su'itilan nalikane tentakone sapa sira ansyaen saking suci-wici fajibi mongkon jawab sapa sira binutki kelawan ngucap lapi tahriki ora kelawan gerakaken to ngobahaken sirah
awil katifain utawa pundak loro. Wa idza suilat lan nalikane den takoni sapa ghairuku saliyane sira ya fala tatasarra mongko aja kesusu sapa sira bil jawab kelawan jawab. Walakulan supaya ana apa kalam iki ucapan sira iku bisa den kelawan swara mutawasitin sedengan bi qadri ayusmi'a kelawan kadar to kira-kira yen to bisa krungu sapa mukhatab kang den omongi den ca omong. Di ana sota krana sak temene swara al-ali kang banter jidan kelawan temen iku yudi bisa nglarakaken apa sautul ali asama'i wong kang ngrungokake. Wa yadulan nuduhaken apa saut iku mau alati sil mutakalim ing atase wae wong kang guneman wa hamaqatilan kumprungi mutakalim. Wa sotalan sak temene swara al-khafidho kang lirih layas mau kang ora ngrungokaken ora bisa krungu ing sautil khafid sapa mukhatab kang den ajak ngomong. Wala tak jalan ojo kesusu sapa sira fi kalam iki ing dalem omongan sira hatta yakuna singga ana apa kalam iku dhahiran cetha atau jelas mafhuman kang bisa den paham. Wa taslamilan selamat sapa sira melabulati saking luput. Wa kana ana sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku yatakallamu guneman ngendika sapa nabi bi kalamin kelawan kendikan faslin kang sedeng ya fahamu kang bisa paham ing kalam sapa kuluman sekabene wong sami kang krungu sapa man ing dawuh Kanjeng Nabi. Wala tahtakilan aja nglirih-nglirihaken ngalon-ngalonaken sira al kalam ing guneman kula sekabene kelan nasi krana awak dhewe sira walakin ati lan tetapi maring ana sapa sira jalisatake ing ruang lungguh sira wadon lungguh bareng sira nasibah ing bagiane jalisatak minhu saking kalam. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tahtakilan aja monopoli mesti aja nguasai ngelireh ake sira nguasai monopoli makar itu. Bismillahirrahmanirrahim. Bicaralah sesuai dengan suasananya, jangan engkau menceritakan hal-hal yang dapat menertawakan dalam suasana duka, dan jangan pula menceritakan hal-hal yang menyedihkan dalam suasana gembira. Jangan menyebutkan hal-hal yang menjijikkan pada waktu makan, dan jangan pula membahas suatu cacat badan di saat orang yang memiliki cacat itu hadir di dalam majelis tersebut supaya tidak merasa malu atau tersinggung perasaannya. Berhati-hati pada waktu berbicara supaya tidak keluar air liurmu atau bertebaran ludah dari mulutmu. Jangan sering memberi isyarat dengan kepala atau tangan. Apabila engkau ditanya tentang sesuatu, maka jawablah dengan ucapan, bukan dengan menggerakkan kepala atau kedua bahu. Apabila orang lain ditanya, jangan terburu engkau menjawabnya. Berbicara dengan suara yang sedang, sehingga dapat didengar oleh orang yang diajak bicara. Karena suara yang sangat keras dapat mengganggu pendengarnya dan menunjukkan kekasaran dan kedunguan si pembicara. Sedangkan suara yang pelan tidak dapat didengar oleh orang yang diajak bicara. Janganlah engkau terburu-buru pada waktu berbicara supaya jelas dan dapat dipahami serta engkau pun akan selamat dari kesalahan ucap. Adalah Nabi Muhammad SAW berbicara dengan suara yang jelas dan mudah difahami oleh setiap orang yang mendengarnya. Janganlah memonopoli atau menguasai pembicaraan untuk dirimu sendiri, tapi berilah waktu kepada teman dudukmu dari pembicaraan itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza kallamatki lan nalikane gunemi ing sira ngomongi ing sira sapa ihdal banati salah sijine pira-pira bocah wadon fa asgi tofasi mongko nengklengna sapa sira perhatikan ilama maring barang takulu kang ngucap sapa banat gak sira wakbeli
lan nrimo sapa sira alaiha ing atase ihdal banati mau biwaji kelawan arah utawa kelawan rai sira wala takto ilan aja megat sapa sira ale ing atase banat kalamah ing gunemane ihdal banat mau bal tang diri balik ngentenana sapa sira ila ang tafruqa maring yen to rampung sapa banat minhu sangking kalam wa idza lam tafhamilan nalikane ora paham sapa sira syar ing suci-wici min khitab biasa king omongane ihdal banat mau fala takuli mongko aja ngucap sapa sira kaifa kepiye mada tawi apa suci kutakuli nang ngucap sira malah omah fahim tu ora paham sapa ingsun kalamake guneman sira aja ngomong ngono balik istameli balik nglakona sapa sira ibarati ing pira-pira tembung utawa ibarat ungkapan alatifata kang alus mislu tafaddul umpamane monggo tafadhol kula aturi aiti balenana sira kalamake ing guneman sira ben isane iki saking kebagusan sira ang tuiti arep yen to baleni sira maing barangku dikang ngucap sira wa idza kallamti lan alikane ngomong sapa sira guneman sira idal fatayati ing salah sijine pira-pira pemudi falam tafham mongko durung faham sapa idal fatayat kalamaki ing omongan sira fala takdobi mongko aja muring sapa sira wa idilan balenana sapa sira kaulake ngucapan sira sanian khali ambal kapindho wasalisan lan ambal kaping 3 hatta tafhamu singgo faham sapa ihdal fatayat ing kalam wa kana ana sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku idza takallama nalikane ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad bi kalimatin kelawan kalimah ada mongko baleni sapa Kanjeng Nabi ing kalimah salasan hale kaping 3 hatta tubhama singgo bisa tinfam apa kalimah anu saking Kanjeng Nabi wa idza talab dilan nalikane nupre sapa sira min bintin saking anak wadon syane suci-suci fala takuli mongko aja ngucap sapa sira laha maring bintun ifali kata ifali gawe sira kata ing mungkene wa hatilan nekana sira kata ing mungkene di anna dalika krana sak temene mengkono-mengkono kaul iku minal alfadi saking pira-pira lafadz tembung al khashinati kang kasar walakin kuli tetapi ning ngucap sira min fadliki saking kehormatan sira wa isani kelan kebagusan sira ifali kula aturi agawe sira kadai mengkene atlu buta no presapa yang mingki sang sira musaidatan ing pitulungan ang tahdur ing yen to nekani sapa sira limane ingsun kada ing mengke au adlubu tawanu preso bayansun mingki sangen sira musaidatan ing pitulungan ang tahduri yang yen to nekaaken sapa sira limaring ingsun kadai mengkene wa idza ta'atilan nalikane ngundang ing sira sapa imro'atun wong wadon wala syamalan apa manustadatuki guru sira ibu guru sira Aumuki utawa ibu sira abiki utawa bapak sira fa'ajibia mongkon jawab sapa sira imro ahalan hale apa sing sanalika bikolika kelawan ucapan sira labaika nggih dalem fa fil hadis mongko kasemen dalem hadis makana ora ana sapa hadun siji ku asanah luwih bagus apane khulukon budi pekertine min Rasulullah saking Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mata ora nimbali ing Kanjeng Nabi sapa hatenung siji min asabi saking pira-pira sahabat Kanjeng Nabi ila kala kejaba dawuh sapa Kanjeng Nabi labaika dalem wala takulan aja ngundang aja ngucap sapa sira ish ing lafal ish bagoi apa bagoiti ish lacut sira
Bismillahirrahmanirrahim. Amadha te apa suci turidu ngarepaken sapa sira fa inna dzalika mongko saten mengkono ish utawa bawaiti lacut sira iku minal kalimati saking pira-pira kalimat al jafati kang wangkot. Bismillahirrahmanirrahim. Apabila salah seorang anak perempuan berbicara kepadamu, maka dengarkanlah perkataannya dan hadapkanlah mukamu kepadanya. Jangan engkau memutus bicaranya, tetapi tunggulah sampai ia selesai berbicara. Apabila engkau tidak memahami perkataannya, maka janganlah engkau katakan, bagaimana? Apa yang engkau katakan? Aku tidak paham perkataanmu. Akan tetapi pakailah ungkapan-ungkapan yang halus seperti tolong ulangi perkataanmu. Apabila engkau berbicara kepada salah seorang anak perempuan sedang ia tidak paham dengan perkataan, maka janganlah engkau marah. Ulangilah perkataanmu untuk kedua dan ketiga kalinya sampai ia memahaminya. Sebab Nabi Muhammad SAW apabila berbicara suatu masalah belum mengulanginya sampai 3 kali hingga dapat dimengerti. Apabila engkau minta sesuatu dari seorang anak perempuan, jangan katakan kepadanya, lakukanlah begini dan beruraikanlah ini, karena itu termasuk perkataan yang kasar. Akan tapi katakanlah, tolong lakukan ini, atau aku minta tolong agar engkau sediakan itu. Apabila seorang perempuan memanggilmu, terutama gurumu atau ibumu ataupun ayahmu, maka jawablah segera dengan perkataan labbaik. Tidak seorang pun yang lebih baik akhlaknya daripada Rasulullah SAW. Sedangkan apabila seorang sahabatnya memanggil beliau, pasti menjawab labbaik atau ya. Jangan katakan mau apa kamu atau ingin apa kamu, karena perkara itu termasuk ucapan yang kasar. Bismillahirrahmanirrahim. Idza hadarat nalikane teka fil majlis ing dalam pelungguhan sapa man wong hiya kang utawi man wadon iku akbaru luwih gedhe mingki sang sira fala tataqaddimi mongko fala tataqaddami mongko aja ndisi sira alaiha ing atase man kabir mau fil kalam ing dalem guneman. Waqat kula temen dawa sinten an-Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam li Abdurrahman maring Abdurrahman bin Sahal radhiyallahu anhu, kabir ngegungna sira ing wong bismillahirrahmanirrahim, kabir ngegungna sira man. Lama arota nalikane ngersakaken sinten Kanjeng Nabi atakan yen to ngendika sapa Nabi fi qadiyatin ing dalem masalah hukum. Wa halu Kanjeng Nabi ku ahtasul qaumi. Ya Allah, kok Kanjeng Nabi ta. Iki berarti dudu Kanjeng Nabi Abdurrahman. Wa Abdurrahman iki. Kabir bismillahirrahmanirrahim ngeguna sira kabir lama arota semangsane ngersakaken utawa ngarepaken sapa atun ayat kamah yen to guneman sapa Abdurrahman fi qadiyatin dalam masalah hukum padahal wa halut Abdurrahman iku ahdasul qaumi nom-nome kaum di kondisi sing aja disiki wa idza khatabat lan nalikane mituturi nalikane ngomong ngaturi sapa sira ing wong sing luwih gedhe mau pas tak milih mongko nglakoni sapa sira kalimat ta'dhimi ing pira-pira kalimat kang ngagungake. Wal ihtirami lan mulyakake mislu angtuna aw hadartukunna mislu tayalah fal angtuna panjenengan aw hadratukunna utawa hadratukunna aw janabukunna utawa lafal janabukunna. Bismillahirrahmanirrahim. Anda saudari yang terhormat, wa'lami lan weruh anna tawqirul kabirati ing setune mulyakake wong tuwa wadon ya Allah, wong tuwa mati wong sing gedhe wadon mbak-mbak sing gedhe. Bismillahirrahmanirrahim.
Iku mubasyirun bungahaken fituli umri sogiroti kelawan dawane umure Bismillahirrahmanirrahim anak wadon cilik. Artinya menghormati orang yang lebih besar akan dijanjikan akan dihormati besok oleh anak yang lebih kecil. Kama kaya dene keterangan fil hadis kang enten hadis ma akroma ora mulyakaken sapa syabun wong enom sekhon ing tuwa lisinihi krana umure syekh illa kaya do kejaba bales sapa Allah Gusti Allah lahu maring man mauman ing wong yukrimuhu kang bakal mulyakaken sapa man ing sabun mau ing dasini nalikane tuane man enten jane sini umure saiki tuane sumben maksudnya kurang asih. Wa idha hakat lan nalikane cerita akan laki maring sira sapa bintun bocah wadon hikayatan ing cerita au akhbarat ki utawa nyeritane sapa bintun ing sira bi khabaring kelawan cerita fala taksiri mongko aja nusahake sapa sira khatiraha ing rencanane to krenteke bintun bika lagi kelawan ucapan sira kot sami itu hadil hikayat kot sami temen-temen krungu sapa yen hadil hikayat lah cerita au hadil khabar atau iki khabar aku krungu walaken iskuti tapi ini menengo sira kana iki kaya satemene kulam tasmi durung krungu sapa sira dalika ing mengkono cerita mingko plus sadurunge khabar mau dalika mengkono kaul iki mau mingko plus sadurunge khabar. Bismillahirrahmanirrahim. Jika hadir di dalam majelis orang yang lebih tua daripadamu, maka janganlah mendahulunya dalam berbicara. Nabi Muhammad SAW telah berkata kepada Abdurrahman bin Sahal, diamlah, engkau masih belum dewasa ketika ia hendak berbicara tentang suatu masalah, sedangkan ia yang termuda di antara hadirin lainnya. Apabila engkau berbicara dengannya, gunakanlah kata-kata keagungan dan penghormatan seperti Anda atau saudari. Yang terhormat, kula aturi Anda panjenengan. Ketahuilah bahwa penghormatan kepada orang tua telah orang-orang yang lebih tua telah dijanjikan balasan umur panjang bagi anak muda. Sebagaimana dalam hadis, tidaklah seorang anak muda menghormati orang tua karena usianya, melainkan Allah mentakdirkan baginya orang yang akan menghormatinya ketika ia mencapai usia tua, mencapai usianya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya udah ing tasini nek sandinge umure man tuane man. Apabila seorang anak perempuan menceritakan suatu cerita kepadamu atau mengabarimu tentang suatu berita, janganlah engkau menghancurkan perasaannya dengan perkataanmu, aku telah mendengar cerita itu atau berita ini. Akan tetapi bersikaplah diam seakan-akan engkau belum mengetahui itu sebelumnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika lan kaya mengkono uskuti menang ida golitat nalikane luput sapa bintun fi hikayati ing dalam ceritane bintun au khabar atawa khabare bintun fala hakim muka aja guyu sapa sira alih tase bintun wala tarutilan aja nolak sapa sira alaiha ing atase bintun bijafeng lawan wangkot wasyitatin lan keras biang takulit lawan yen to ngucap sapa sira la maring bintun kalamu ki utawi omongan sira gurusen ora bener walakin arsyidi hata penuduhna sapa sira ing bintun ila golati maring klupute bintun pilut fing lawan alus qailatan khale wong kang ngucap rubama kada Bismillahirrahmanirrahim semangsane kaya mengkene alama ing atase barang adzunnu kang nyana sapa ingsun kadhae mengkene wa dalam takbalan ora nrimo sapa bintun tambihake ing pengeling sira faturukiha mongko ninggala sapa sira ing bintun Bismillahirrahmanirrahim wasana lan ing tingkae bintun wa ya kuwatiya sira angta tanazzae yen to rebutan to persulayan sapa sira masatane bintun
wa ing kana senajan ana apa haku perkara hak iku maki ing dalam satene sira senajan kebenaran itu berpihak padamu. Wa fil hadis lan kasebut ing dalam hadis man utawi sapa iku tarokan ninggal sapa almira ing para padu. Wa hal utamane iku muhikun kang haki kang bener punya mongko den bangun lha ketiman apa baitun omah fi alul jannati dalam luhur-luhure swarga. Wa fil hadis lan kasebut dalam hadis al-akhir kang liya la tumari aja para padu sapa sira akhoka ing sedulur sira wala tumazi hulan aja guyonan sapa sira ing akhoka wala ta'id hulan aja janji sapa sira ing akhoka maitan ing janji fatuhli wa mongko sababe to mongko nulayani sapa sira ing janji wa in akhtati lan lamun luput sapa sira fanabahat ki mongko ngelingake ing sira sapa bintun anak wadon fakbali mengko nrimo sapa sira min hasange bintun antambe ing oleh ngelingake ing pengiling-eling bi farahin lawan bunga wasulan tegese bunga waskuri halan berterima kasihlah sira ta nyukurana sira ing bintun ala nasihati entase nasihate bintun wahdalan wadiya sapa sira lan ta Allah takbule ing ta ora nrimo sapa sira al-haq ing perkara hak fa inna dzalika mongko sakten mengkon-mengkono orang trimo hak iku nyal kibri setengah saking gumedhe wa fil hadis lan kasebul hadis al-kibru tawi gumedhe iku batarul haqi nolak perkara hak ay adamu qabul tegese ora nrimo hak. Bismillahirrahmanirrahim. Begitu pula jika ia keliru dalam menceritakan atau menyampaikan berita itu, maka janganlah mentertawakan, jangan pula menyalahkannya dengan keras lagi kasar seperti teguranmu kepadanya. Perkataanmu itu tidak benar, akan tapi tunjukkanlah kesalahannya secara halus sambil mengatakan barangkali begini, menurut perkiraanku begini. Jika ia tidak menerima teguranmu, maka biarlah dia dalam keadaan. Janganlah engkau bertengkar dengannya walau engkau di pihak yang benar. Dalam hadis disebutkan barang siapa meninggalkan perdebatan sedang ia di pihak yang benar, baginya didirikan sebuah rumah dalam surga yang tertinggi. Dalam hadis lain disebutkan janganlah engkau mendebat saudaramu dan jangan pula bergurau dengannya. Jangan menggurui lah. Janganlah engkau menjadikan sesuatu kepadanya lalu engkau mengingkarinya. Jika engkau bersalah lalu diingat oleh seorang anak perempuan, maka berterima kasihlah atau terimalah peringatannya dengan gembira dan senang hati. Berterima kasihlah kepadanya atas nasihatnya. Jangan sampai engkau tidak mau menerima kebenaran, karena sikap itu merupakan kesombongan. Dalam hadis disebutkan kesombongan itu adalah tidak mau menerima kebenaran. Wa min adabil mukhadasati ku setengah sangking tata kramane mukhadasa omong-omongan aidan kalimane ang tahtari sutayen ton jaga sapa sira nal kalimati sangking pira-pira ucapan to kalimah al-badhiati kang asar wa min asabilan sangking misuh-misuh wala nilan nglaknati waqat waro dalan teman-teman sekuarit apa laisa ora ana sapa mukmin wong mukmin iku bito anin akeh nacat-nacate wala la'alan ora nglaknati akeh nglaknatine wala fakhisan ora wong kang Allah wala badilan tegese ora wong asor wa antazani pelan yen tangan dai sapa sira lagi bata ing rasane wal katibalan goroh wana matalan adu-adu kala dawu sapa ta'ala wala yagtab dan ora kena ngrasane sapa ba'dukum setengah sira kabeh ba'dun setengah meneh ayo hibu ana ta seneng sapa hadukum salah sine sira kabeh ayak kula yen to mangan sapa had lama akhi ing daginge sedulure ahad maitan khale dadi batang to ing batang pakaritumu mongko padha sengit sapa sira ing ahad ing lahma akhimu wa fil hadis lan kasebut dalam hadis kaburat gede banget apa khianatan cidrane ang tu hati sa apa sing cidrama apa ang tu hati sa yen to nyeritane sapa sira akho kang sedulur sira hadisan ing omongan wa kang utawi hadis la kamaring sira
bi kelawan aku kaki masa dikon benerake wa angtau tawi sirlau maring aku hakikatipun kang goroh wa fil hadis lan kasebut hadis al akhari kang meneh la yadkhulu ora mlebu al jannata swarga sapa nama wong kang adu-adu wa anta turukelan yen to ninggal sapa sal khalifah ing sumpah walau kunti senajan ana sapa sirka sadikotan kang bener. Kala dawuh sapa Allah taala wala taj'alu lan aja ndadekno sira kabeh al urudotan ing bismillahirrahmanirrahim. Bismillah kaaken urudotan ing nekake tawa sasaran li aimanikum maring pira-pira sumpah sira kabeh. Wa la tatakalam milan yen arep yen to ora guneman sapa sira bijahlin kelawan bodho. Faida su'ilti mongko nalikane den takoni sapa sira an syai'in saking suci-suci. La ta'laminahu kang durung ngerti sapa sira ing sek fala tastahi mongko aja isin sapa sira takul yen to ngucap sapa sira Allahu a'lam. Allah ta'ala alam dak luwih ngerti. Awala adri to ngucap la adri ora ngerti sapa ingsun fa inna dzalika mongko sak temene mengkono-mengkono ngucap Allah alam to la adri iku layado ora bisa ngasoraken apa dzalik min qadrika sangka pangkat sira bal yarafu balik bahkan balik ngluhuraken apa dzalik maka make ing kedudukan sira ing dalem ngersane Allah wa ing tanasin dalem sanding menungso wa yadululan nuduhaken apa Allah alam mau ala kuwati diniki ing atase kuwate agama sira wa taharati qalbi lan sucine awak ayat ati sira wa tanalina lan merkole sapa sira bidaliki lan mengkono-mengkono mau ngucap Allah alam sawabal ilmu ing ganjarane ilmu walidalika lan kala mengkono-mengkono ngucap la adri Allah alam kala dawu sapa Syafi'i Imam Syafi'i rahimahullah la adri utawi lafal adri ngucap la adri kunisul ilmi separone ilmu. Termasuk tata krama dalam berbicara adalah engkau hindari kata-kata yang kotor, caci maki dan pelaknatan. Dalam hadis bukanlah orang mukmin apabila suka memaki, suka melaknat maupun juga berkata keji dan kotor. Hendaklah engkau hindari melakukan ghibah, pergunjingan, dusta dan mengadu domba. Allah Ta'ala berfirman dan janganlah sebagian kamu menggunjing sebagian yang lain. Apakah salah seorang di antara kamu suka memakan daging saudaranya yang sudah mati? Maka tentulah kamu merasa jijik kepadanya. Al-Hujurat 12. Dalam hati disebutkan betapa besar khianatnya apabila engkau kabarkan suatu berita kepada saudaramu lalu ia mempercayaimu sedang engkau mendustainya. Dalam hadis yang lain tidaklah masuk surga orang yang suka melakukan namimah mengadu domba. Janganlah bersumpah dengan nama Allah walaupun engkau berkata benar sebab Allah Ta'ala berfirman dan janganlah kamu jadikan nama Allah sebagai sasaran bagi sumpah-sumpahmu. Al-Baqarah 224. Janganlah engkau bicara dengan kebodohan bagaimana engkau ditanya. Bila mana engkau ditanya tentang sesuatu yang tidak engkau ketahui maka janganlah malu untuk mengatakan Allah alam atau saya tidak tahu. Jawaban itu tidak akan merendahkan derajatmu bahkan menaikkan kedudukanmu di sisi Allah dan masyarakat karena hal itu menunjukkan kekuatan agamamu dan kesucian hatimu. Dengan begitu engkau mendapat pahala ilmu. Itulah sebabnya Syafi'i rahimahullah berkata aku tidak tahu berkata itu maksudnya saya tidak tahu berani mengatakan itu adalah separuh dari ilmu. Bismillahirrahmanirrahim wa ang tatahaffadilan yen to ngreksa sapa sira edan halimana fi kalamiki ing dalam ucapan sira min ifsya'is syiri sangka masyurake rahasia wa minal mizahi lan sangking guyonan ghairil laiki kang ora patut li anahu krana sak temene ifsa'us syiri ku yurisul hikti yurisu maresaken apa ifsa' utawa mizah mau al-hikta ing unek-unek Allah wa min kasrati dhahki lan saking ngekeh-ngekehaken guyu aura fisati utawa bantaraken swara bi kelawan dhahki wa min ubusil wajilan saking merengute wajah kala ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam
Innallaha sa'taman Allah ta'ala kowe begitu sengit sinten Allah al-mu'abi sing kang merengut fi wujuhi ikhwani ing dalem bira-bira raine sedulure wajah sedulure mu'abis wa minal kibri lan sangking gumedhe wal uswilan ujub gumun karo awake wal fakhri lan angga-anggaan angga gumedhe. Qala Allah ta'ala fala tuzakku mongko aja padha nyucikne sira kabeh merasa suci anfusakum ing awak dhewe sira kabeh. Wa tawi Allah iku alamu dat kang luwih ngudanani bimang lawan itaku kang wedi sapa man. Wa minal istihza'i lan saking mina guguyu bi ahadin lawan wong suci muhakati qalihi utawa nyritakake ucapane wong wa fi'lan penggaweane wong awi ta'rid wa nyindir to meliringi to nyindir bisa ing lawan suci-suci min uyubi saking pira-pira celahane to cacat ahad au ta'yirihi utawa ngino-ngino wong bila kopi lawan asma lakope to julukane ahad wong. Qala Allah ta'ala ya ayyuhalladzina hailing wong akeh amanu kang padha masyaallah ladina la yaskhurra kena ngino sapa kaum sing kamang meneh asa yakuna menawa ento ana sapa kaumin iku khairun bagus minus sing kaumun wala nisa lan ora kena ngina sapa wadon minisa sing wadon kang meneh asa yakuna menawa ento ana sapa nisain iku khairun luwih bagus minus saking nisaun wala talmizulan aja padha nyela sira kabeh anfusakum ing awak dhewe sira kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Aja nyela sira kabeh anfusakum awak dhewe sira kabeh wala tanabazul aja nglahiraken sapa sira kabeh bil alqabi kelawan pira-pira lakop asma lakop. Wa idza adzatki lan nalikane nglarakaken ing sira sapa sawihatun wadon kang bodho bikalam nglawan guneman fa'ridi mongko mengo sapa sira an ijabate sing jawab safiha kama kala kaya le dawuh sapa sairuke syair. Idza nataka nalikane ngucap sapa sih wong bodho fala tujibu mongko aja jawab sapa sira ing safih wa khairun tawi kang luwih bagus min ijabati sangka jawab safih iku asuku tumeneng sakatu meneng sapa ingsun anisa sangka wong bodho fadana mongko nyono sapa safih anisatun ingsun ku ayitu apa sapa ingsun anisa sangka jawab wama itu padahal wama itu ora apa sapa ingsun. Bismillahirrahmanirrahim. Berhati-hati pula dalam berbicara untuk tidak menyiarkan rahasia dan tidak berguru dengan tidak sewajarnya karena hal itu dapat menimbulkan dendam. Janganlah banyak tertawa atau tertawa keras serta jangan pula bermuka cemberut. Nabi Muhammad SAW bersabda, sesungguhnya Allah Ta'ala membenci orang yang suka mencemburut di hadapan saudara-saudaranya. Janganlah bersikap sombong, angkuh dan suka membanggakan diri. Allah Ta'ala berfirman, maka janganlah kamu mengatakan dirimu suci, dialah Allah yang paling mengetahui tentang orang yang bertakwa. An-Najm 32. Janganlah kamu suka mengejek seseorang dengan meniru perkataan dan perbuatannya, menyindir aib yang ada padanya atau menjelekkannya dengan julukan yang tidak pantas. Allah Ta'ala berfirman, hai orang-orang yang beriman, janganlah suatu kaum mengolok-olok kaum yang lain, karena boleh jadi mereka yang diolok-olok lebih baik daripada mereka yang mengolok-olok. Dan jangan pula wanita mengolok-olok wanita yang lain, karena boleh jadi wanita yang diolok-olok lebih baik daripada wanita yang mengolok-olok. Dan janganlah kamu mencela dirimu sendiri, dan janganlah kamu sering memanggil-manggil dengan gelar-gelar yang buruk. Al-Hujurat 11. Apabila seseorang perempuan bodoh mengganggumu, apabila seorang perempuan bodoh mengganggumu dengan ucapannya, maka jangan menanggapinya. Sebagaimana kata penyair, bila orang bodoh berbicara, janganlah engkau jawab, lebih baik kau diam daripada menjawabnya. Aku diamkan orang bodoh, maka ia mengira aku tak mampu menjawab, padahal aku mampu.